apa sih? Pun setunggal dereng kalih. Lho, kosek. Ngono ya ngono, nek ya aja semono ta. Lah pripun? Ya nek pancen duwene lak siji ya siji sik aja kok terus loro enggak. Kuwi tegese ngono ndak ora apik nggih ta. Siji ditelateni sik digemateni sik. Engko nek dilalah ora jodoh ora usah gelo. Sapa ngerti entuk jodoh wong kene rak ya sapa ngerti. Nggih, mboten napa-napa. Lho kok sik ta. Ya bocah iki. Ya muga-muga karyane oleh dadi guru iso becik, oleh dadi pesinden ya saya elok. Amin. Sing penting aja nganti keset sinau, gitu. Boten pangestunipun Pak Bayu. Nggih, nek nang dalem sakliyane buka buku pelajaran dienggo mulang murid-muride, ya kulino buka buku gending-gending. Nggih. Ya ta dienggo perkenalan gending iki sindenane piye, gending iki sindenane piye. Nek kowe isih bingung ya ta, metu saka omah nyengklak sepeda motor sowan ning daleme Mas Aris sing asta gender kuwi. Kula purun. Wis. Kowe sowan Mas Aris ya ta. Kuwi ya ditangguh wektune ya ta. Yen iso ya jam 12 bengi munggah. Lho, Mangke cetok. Kula purun. lho ngene. Nek jam 12 ki rak wis Kula purun. wening to, sepi to. Kuwi pikirane do wening kabeh umpama arep transfer ngelmu ning kowe Aris kuwi. Kula purun. Lah ya kuwi mak langsung ya gampang to ya. Ngene Din, ya iki cengkoke ngene, ya ta. Nah, go nek Oke guys, wis adus teko omah jam piro ke? 5:30 adus. Ini berangkat mau merias manten. Ini Bu masak apa ini? Mbak Santi Bu. Aduh, enak sekali sakjane. Oke, tapi aku pengen terus gabut pelai. Terus digorengnya hapit. Nak, entap. Bontot loh. Gabut kok. Pengen. Aku kan tempene pelok. Kayak ngemil tak lah kalau nengok. Apa nah. Iya. Sudah nak? Entah. Hutang aja. Tak apa. Itu bisa udah lebar. Tunggu belanjanya. Satu. Ini baju apa? Tolong dino ya cukup. Bubuk ya, Bu. Tak OTW dulu. Joko mah aku tak. Golek duit nah. Ayo. Apa? Apa? Oh iya be. Kak Nyang. HP ini kok pernah luka ya? Di dah. Ya. Kak Nyang ya be. Ya be. Siapa sing digawa iki? Abimu digono nek. Nah. Lili. Ya be. Anak-anak aku budal dulu. Ngono Iya, kuwi Bang. kan nyangkeng ning ojekan lho. Apa? Ning nggon aku lho. Ya toh pokoknya kene ngojekan iki. Beti tren nek disilut ngono lho. Edis ya. Edis. Anu, apa ki jenenge sing anu sik ya, dikondisikan dulu ya di sana ya. Hari ini lokasi 3. OTW dulu ayo, cus. Beti tren nek di. Ya iya. Ayo. PIPS MIMI LLH. Bismillah. PIPS MIMI LLH. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allahumma sholli ala Muhammad kok Ya Allah, amin. kuwi kadu tinglu. Ora apa-apa timbang ora. Ini lho guys, turu aja nang mobil. Mangan Nek mobil. Kentu Kak. Ojo. Adune gak enek, mosok san gelem. Aja ya sana ya. Iya. HP ya Li ya. Kacek 5 tahun aku karusan. Anu, apa ki jenenge? Jeruk makan jeruk gak oleh.
oleh mangan anak buah itu oleh susah. Susah ya. Susah. Tapi nek nempel gak apa. Kayak nggak sakti rasanya. Gunung kan gue kalong toh. Gue ro, gue sopir. Jadi di mampir lah. Susah. Dulu itu. Mampir kan yo mampir toh. Ya betul, somong lo lagi kan. Pakai somong. Iya. Mampir Indomaret, mampir pom. Rest area. Aku melihat gue turu wae. Ngono turu san aja mider ae. Buah mau itu turu. Lah lagi geletak. Euro ah, kok suwi. Ya rong jam kaya Makan. lumayan. Angger kok turu, aku lagi turu budal ora kok ki. Muni dane mobil turu genah. Ya wis ndak boleh digoleki. Nek mobil gue lagi juga. Neng mobil ae gak marik-marik lah goleki. Gile kayak ndek gerdu kok san. Yo nek nang ndek omahe bos iku tak. Apa ning jero yo ora apa-apa turu ning jero. Yo lokasi sih. Melatih ini mas mbak. Pun. Kaget. Nek sikile loro deloken. Iya, gak barang mau ngono tuh. Sawabat tenan tak lebok di sauna wae. Parman bilang geling kok tempe. Iki. Kita mau riaskan Gembarang, Winong. Nanti pindahin yang bergandu. Yang Belanda gak tahu. Sing Blangtek wis diurusi Mbak Neni. Sing Bangarum diurusi Opi. Yang Belanda Mbak Neni kan apa? Resepti. Oh iya. Kimeng 4 lokasi. Pokoknya Yang Kalimantan tau? sing anu to, Mandu to. Mbak Neni. Kita kan punya Mbak Neni. Coba di stok nih. Lanjut ya. Oke. Bentar lagi nyampe. Kini kurangnya kayak 30 menit lah. Lumayan. Hutan-hutan. Baik ini beda motor, enak mobil kayak melaku senengane ya. Oke, sudah nyampe. Make upnya dulu. Nanti melariku. Nanti melari nih. Kini melari nih mas. Nengke sakit nih. Sing adem lho nih. Selamat pagi guys. Dia begitu, nang Blitar. Petang jam perjalananku. Mantan anyar tunggu-tunggu ning ngarep. Piye wis porong? Wes no. Mas aja ngendat yo, Mas karo ngendat lho yo. Wes abang kabeh. Tak tapuk. Nah, ya telepon. Mawon. Iya. Nang isara ya? Ben gelis. Iya, Bos. Apa? Golek Indra kalau kowe. Indra sok kapan mbok kon? Tanggal piro? 3. Oh iya wes, oke. Gue Selamat pagi guys. Ya, seperti ini. Kok coba syuting toh? Lah piye? Nah, ini belum setel. Sing digoleki iki lho. Enggak. Mbak Manu ning ndi? Mbak Manu ning ndi? Iki mantane dirungi buah. Lihat deh lagi mantane lanang. Piye wis mau acak mending pinter e. Gampang ora aja. Enggak. Kok usah. Lek pakai jas sih natural lek apik. Natural, Dik.
Kak Jano kok pernah di belakang? Kaisan lah. Buku. Sik di anu kalau acara di Mergandu jam 10. Baju putih pakai dulu toh. Oh, baju putih. Iya toh. Ya, baju putih sekali. Ganti baju putih. Lah baju putih ya yang ngene sampean. Oh, bukan aku. Iya. Kuku kurang. putih. Heeh. Mau putih ndek ngene ndi, Mas? Panjenengan prikane Mama sik, Mas? Panjenengan prikane Mama. Iki kok dhewe nyejal sapa ora. Gak Alhamdulillah ketemu Mbak Vika. Karo Dek Nendis. Oke. Wes iki kok pokoke drudak-druduk tok sini. Jus. Oke, mulai. Jombong tak sepil ning kosek karo metu karo jilbab itu dosis satset ini tuan rumah sudah jadi ini karo dulure ndok kuwi ning depan sik tak sepil nih. Oke pun Pak monggo teng ajeng Foto lek bikin mbak nyuwun foto lek. Foto. Kok ngajeng daten ku tak video kabeh tirik-tirik ngoten. Oke, tinggal finishing. Wis bar. Ya, terus yuk finishing. Kita spill di depan. Oke. Wis ya, Dek ya. Rampung kabeh wis. Mak nih mau sik ning jero kono. Lah buke kan ning omahe Mbak. Rampung.
Paling pakai toh, pakai wis dikono nang kulit pur kok. Oleh kilo, pakai wis ya. Iya, Dek. Tak tani ya, kok tak laku kok. Kan wis kan. Iya, Mbak Vika. Yo ngono kuwi yo Ben. Kupenge sisian yo ngono kuwi. Loh, ijo terima tamu. Juga ya saiki lho Pak Bian barang wis karo Seragame damel sakniki. Soale nggih keluargane fotone sakniki. Lagi, soalnya keluarganya mungkin fotonya nggih, monggo dipersiapke. Nan? Nek ngene iki dole Mbak Pur, kulit pur. Iki dole Mbak cukup boyo. Oke, sudah selesai semua. Keluarga Pladen, oke. Halo Mbak, oke. Iki sing lah, sing ada griyo. Sing ada griyo. Mantep loh. Biasane bunuh diri jas mati. Lah iya sing ada griyo. Ora teman. Oh, terima kasih. Oke. Suasanane yo kaya istana yo bagian Jawa. Jano, bangga no. Yo enak ya lah. Kayak sepil dekornya. Dia pakai video drone. Jus. Ngenteni anu pengaruh delok pira saiki dhewe. Lipstick kok kamu tak? Lipstickku mbok ombre.
ingkang kemawon wonten sasarana sampun semanten Itu nunggu pengarih itu. Tuh mantene. Cek nunggu pengarih cek. Ini kono kerja. Waduh di sana. Si aduh di sana ya. Alhamdulillah. Bude tasik ngriya. Oh, ngoten nggih. Teng pundi nggih niki? Tiga lokasi, Oh, Bude. alhamdulillah. Benakno sik, Mbak. Karo ngenteni pengarih rong teko. Guru bela diri mangke kasuwun contoh tahun agung tindaknya wong gemampak oh ibu Bapak Ibu tadi kan Bapak itu mungkin bener sedek. arso katambi panjenipun Bapak Siti sampai kemarin sampingan Romo Dasar kita Sampun batasan. Mas, Ahmed, Mas. Amit Mbak masuk re, Mbak. Satu-satu ya, Pak. Satu-satu ya. Oke, Bu, lagi, Bu. jabat kemana kali binatang tunjukkan tertawa tertawa secara miring suci berbaca-baca makin mandi menangi mamah mengepi kampi saat tengah ketemu ayo liwat tetep Bapak Sabot, kemandan kami Putri Sakiman Ibu Tokoh Heri Sandra Lukito Sandra Kibu Fitri Wahyu Isi Ina Sakiman Bagusu Wino Bukakan Kesamatan Bapak Kagindo kadang ingkang romo dalam pusaka Jepang romo level ingkang noyo romo siji dalam tubuh sang terhok atau merotokan dan sepok Jepang Monggo.
1, 2, 3. Sambut. Sagung tamu yang katemben rawuh semoga indah pinaran lenggah wonten sasore kang sampun padya wonten dalem Bapak Sidi dalem gending dalem kata lenggah dari Mardo Martikane mengalih semoga Bapak Ibu ini kata lenggah dari Mardo Martikane mengalih panjenengan kang Mas mobil angin kula discutang panjenengan wonten kekirangan kami kawasan nyoba punten kang Mas iya diajeng liramu ora luput ora ono kalepetane diajeng ayo ndak derake semua kepadan ingkang ngrobot dasar ibu diajeng monggo kang Mas jangan derake mawon kang Mas Pos jengkar saking sasrono palengahan ya sasrono linggi siap pocot mantan harus sebung kepadan ingkang ngrobot dasar ibu Sigro tumongkol amrakol konjeng ing bantol wadane temanten sarimbi tanggeping asta jeneng kusuma padari ingkang promo dasar ibu ingkang promo dasar ibu nampi suku ingkang putra sakloron sumedhop wadya bangkit siraudin sakala anulus elus pamidanganira winiwir niurir manekane kebak rasa sunternas Jampoco teman kali nampi siang kalau mau dasar ibu sakol anggelas kekes kadyo linolosan bayuni kembang wadanane berbel ingkang waspalawan kinandra kadyo munti orang lonceng kalau imut purwaning demadi ropak yang semoto hangukir jiwa ibu kang wadah dadwa papaning yoga bonto sabri ngocon drut dosan Kumaya dilukas yo kasih pun ibu hati-hati cukang tilali tugas pangkino woyono kanjeng ibu apa panjenengan kono putra kesakloro sumpah kang romo biasanya ibu kono meninggal kanjeng ibu Jampo jadwatan asa semua kepat dari kang romo dasar ibu saking ladang Winong Gembangan kecamatan Demarang bergigi padahipun Bapak Heri Chandra Lubito sahabat Ibu Fitri Wahyuning Sih kini diajeng tak ganteng ayo semua kepat dari kang romo dasar ibu diajeng ingkang Mas dalam derek kemauan kematan panjenengan kang Mas Kanjeng Romo dalam ingkang sowan Kanjeng Romo kula ngaturaken cukup pangudana wonten ngaso panjenengan Kanjeng Romo kasuwun berkahipun panjenengan mugi anggen kula bebrayan saged manggih kawijengan kesehatan kasing sami kala Kanjeng Romo Jaya putraku sakloron pun promo kalian pun ibu amung wedi wonten ngasani Gusti Kang Maha Kawasa muga ngununggup jero samudra bebrayan
dadi warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Dadi keluarga ayem tentrem. Nggih Kanjeng Rama dening Ibu pangestu panjenengan dalam suwun. Contoh teman-teman putri asus bogem ingkang romo Kanjeng Romo jangan bisa kami bersopan dengan Kanjeng Romo lepuk gunung tangan tentang Kanjeng Romo bisa putraku bercahayu bolong pun Romo karbon ibu among boning mangsiramu ati-ati aja nganti lali duga tan dinawa ya no aku panjenengan Kanjeng Rama ugi berkatan dengan dalam suwun Kanjeng Rama dasaripun nampi sumung meningkang putra sang orang Bapak Sanjaya Kadya Tugu Sinokarto saking bombong saha mongko pengelih Sukukara pitung dina pitung bengi ora dahar yen ora bareng sliramu diajeng nanging iku nggih mekaten Kamos kula mboten dahar menawi mboten sareng kalih panjenengan Kamos temanten putri dolang temanten kakung Bapak Ibu Adang Surakarta hadiningrat nika Kembul Bujono Hagraino Bapak Ibu Adang Sumber Gandu menika cekap dolang-dolangan temanten putri dolang temanten kakung dolang temanten putri kanthi ngagungkan asmani Gusti kawosokan dengan maos bismillahirrahmanirrahim pripun Kang Mas sarosipun dipun telasaken napa pripun Kang Mas aja mengko wae ana mburi aku sungkan karo kanca-kanca kanca-kanca padha pengin kapan yo aku bisa kaya ngono tobat Cato aja temanten wis katon bayem mrene ketan pulukane ayem atine ketekan jalurane jan luar biasa para patah sapa ngaturaken jambu pit-pitani mesem guyu kawitane mengko jumbuh kalian aturipun para punden rumiyin temanten menika unjukanipun cucuk degan Kambiriju ingkang tus pisan menika perlambangipun degane Kambiriju bejane sing dibojo tobat manten kakko katon bagus manten putri katon cantik gandeng pepet ibu sabun Dori sagung bertemu kakung sopotri wis kasebadan adicara perban cengkep kanthi nulo sarjo ing sambingu pramila adicara satungipun niki sak pojo temanten nyuwun gungan dumateng ingkang rama dhateng ibu kapundhut gambaripun utawi foto sesarengan mangke lepat diagung pamunten awit boten wonten nawala utawi serat asma ingkang kedah kapundhut gambaripun mangke kasuwun kemawon saking pangomjogi temanten putri kasuwun kapundhut gambaripun kasuwun saking keluarga temanten putri kasuwun kapundhut gambaripun sesarengan kasep mojo temanten sesarengan boleh sampun paripurna mangke saking keluarga temanten putri kajaken saking keluarga temanten kakung kasuwun berkahipun kapundhut gambaripun semoga saking para bapak ibu pangombe temanten putri kasuwun
gantosan sekalian-sekalian kapundhut gambaripun wonten sasana ingkang sampun madya leten. Para bapak, para ibu, matur sembah nuwun menika saking para kadang-kadang seni karawitan Pak Guyuban Karawitan Ngudi Arab.